Aturaken sembah pabekti pukulun. Yo yo. Terus ana lan Arjuna. Kita sakloron ngaturke pabekti banget tak tampa dadekake bombong pengali ulun. Ya mung ngene. Ger, terus ana lan kita Arjuna. Yaktine ulun iki katemben wae katimbalan swanana ngersane Rama. Pukulun Bathara Guru. Monggo surasane. Ya senajan sejatine perkara iki tumraping pun Rama iki abot. Nanging ala bener luput kudu tak andharake marang jeneng kita. Murih pun Rama aja anti kaluputan. Rama. Sejatosipun wonten menapa kok sajak nyolowati? Inggih, Pukulun. Sampun wangi mawi wigih. Wonten menapa? Ngene ya, Ger. Utamane jeneng kita Arjuna. Kita iku nggone bebrayan kelawan Yoga Ulun Dresanala iki. Saka pitung aku Udakara wis ngajik setahun. Lan uga nggonira mapan ana kahyangan Arga taun kene. Ya ora jeneng mokal. Merga kita iku bebasan kaya dene manten anyar ingkang lagi seneng-senenge. Luwe-luwe. Dresanala kang saiki wis ngandhut jabang bayi wis pitung candra. Nanging ngene ya, Ger. Anu. Rama, wonten menapa kok anggenipun ngendika semu pegat-pegat? Inggih. Kula aturi paring dawuh ingkang trewaca Pukulun. Ya wis. Ya persajan wae ya Arjuna. Kita iku mapan ana kene wis taun. Kita dianggep kleru dening Pukulun Bathara Guru. Merga kita dianggep klepian nggone kita nindakake darmaning satriya. Mula dina iki uga Arjuna kudu mudhun bali ning Marcapada. Mulat moro Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ayo to wang wane do Pukulun senadyan dipun kalang-kalang angin paduka paring sabda pangandika nanging Arjuna sampun dungkaping gati lan sampun mangertos dateng kersanipun Pukulun jagat Girinata ingkang mekaten wontenipun kula namung ngestahake dawuh Yayi wong ayu diajeng Dresanala aku pamit mulih. Pukulun, Pangeran Arjuna teko malah lajeng kesah. Menika sejatosipun kados pundi Rama? Iya, Duk. Pancen kudu mangkono. Katen kados pundi? Mesthinipun wonten pawadan ingkang cetha. Iya, Duk. Nanging yen pun Rama ora nundung bojomu Arjuna, bakal dicopot kalenggan ulun pinaka dadi geneping dewa. Ingkang dawuh mekaten. Ingkang dawuh mekaten nganti kleru. Menika yang Pukulun Bathara Guru. Iya. Rama Pukulun Hyang Jagat Girinata. Yen ngaten tak tanjene dhewe. Dresanala. Hei, Dresanala.
Dresanala. Inggih pukulun Pandya Betari. Kolenggah wonten mriki. Iya. Pancen ulun kedawan supaya metuki marang sira nini. Mongko kula badhe suwun wonten ngersanipun yang pukulun Hiwang Jagat Kirinata. Lah wigatine apa? Elingo nini, jeneng kita lagi gerbini lho. Apa ya ora iman karo kandutanmu? Ora iman karo awakmu? Mboten. Bayi kang kula kandut menika wijinipun Pangeran Arjuna. Temtunipun mesti ki yat kula kanthi mlampah tebih pukulun. Kula namung badhe najaken dateng ing pukulun biang guru. Kenging menapa Rama pukulun Brahma kadhawaken supados marengaken Arjuna mandhap dateng Marcapada. Menapa pukulun? Oh kuwi to. Lah we tak kandhani ya. Yen sejatine Bathara Brahma ya bapakmu kae goro. Mergo pukulun Hiwang Guru ngersake supaya kowe dipegatke karo Janaka. Ngerti ya nini? Kowe diajab supaya dipisahke karo Arjuna ki pamrihe kowe banjur arep didhawuhi karo putraku Dewasrani. Mula siji-siji Srana Dresanala kudu pegat karo Janaka. Duh, Hiwang Agung. Ajleh kepati Benari Dresanala. Dewi midanget pangandikane Pandya Benari Durga. Kaya sinamber gelap tiasiro. Temah drodok gemeter sarirane. Riwe mijil deleweran lir dineres. Kocap. Sarang Benari Dresanala anjerit jolo kepati. Kalau aning jagat kandutaning Sang Kusumayu kaya seneng kake. Kaya gini kemangsani ginlah wancine. Polang jaban bayi mbak tek podo sekolo. Dadi arso weruh padang hawa. Sinartan tatit kilat sesautan. Binareng suara kumrosak. Mungwing antariksa. Pihak langsih gumolo gila ing punang jabang bayi. Mijil kakung pekik. Warnane mencorong tejane. Kaya golek kencono. Warantine Bathara Dresanala tan enget purwodo sino. Dalah Dresanala bareng krungu yen dipegatke karo Janaka banjur jeret kepati. Lah kok malah ana bayi oh he. Bayine slamet nanging ibune semapot ora eling. Lae. Malah kebeneran iki bayi abang iki tak purbani ngger Dewasrani. Dresanala sing wis semapot iki dabiyangen. Mangsa boronggon murba dene bayi iki pun ibu ingkang bakal murba. Bola balik itu rasanya wong pendowo kita banyak bari bayi itu rasanya Janaka jebles bagus kaya bapak nih. Wow wangune lanang iki ketorong lawer gila wis kaya telale. Kue bayi bagus mergo kue aneh Janaka ning kue ora bakal dawa umurmu. Jalaran yang kue urip saya gede bakal dadi pepalang gegayane anakku Dewasrani. Ayo bayi sambat to karo bapakmu. Kue tak sabet kene padas mongso dawa umurmu. Thank you.
dalah. Iki bayi apa ya? Yen lumrah tak banting tak sabut ke padas iki mesti ajur tadi sewalang-malang. Ning kok iki ora apa-apa. Tur ya tetep putah wae ora babak buce. Saben tak banting malah iso tangi karo brangkangan. Yo, aja gawe gampang kowe bayi, tak cemploke kawah Candra di muka dadi apa kowe? Naskahku goro-goro kok hilang. Wah, ayo iki. Kowe ndelok ndelikke to kowe? Sik, buka HP. Waduh. Sik. Dikontake Mbah Geter. Ah, iki. Ora ilang nek nang HP iki. Oh, ora ketok. Ah. Ah, alhamdulillah. Ketemu meneh ning wayah aduh untuku. Ketemu meneh ning wayah Kanclimen warga laras. Iki awake awake dhewe saiki ditanggap meneh. Alhamdulillah. Kena dinggo sinau, dinggo kegiatan jroning sepi. Aku ngrasa sepi terus antro. Hus. Ngosok diwaca sik visi misi iki. Ya ning ngene. Nenggong. Sadurunge maturake akeh aja nganti lali nyuwun wekdal. Sekedap katur sedaya kemawon. Monggo sarang-sarang kinten donga kagem almarhum bapak. Mugi-mugi suwanipun bapak kula almarhum kisun anugraha wonten ing ayunaning Gusti dipun paringi pangapunten sedaya dosa kalepatanipun. Dipun tampi sedaya amal kesaenanipun. Tatemah dados sedaya ingkang husnul khotimah. Amin. Khususon ilarohi Bapak Ulo Kisino Nugroho bin Suparman Al-Fatihah.
Cekap, matur nuwun. Terus, manjlimen iki persembahan saka apa, Truk? Saka sapa? Kok saka apa? Iki persembahan saka kadang-kadang grup PKWL Klasik. PKWL Klasik ki apa, Truk? PKWL Klasik kuwi peduli kasih warga laras Klasik. Nah, kudu tak. Oh, terus ujupe? Ujupe ya kuwi tasyakuran pembukaan PKWL Klasik Group lan uga silaturahmi anggota PKWL Klasik mula diaturke gunging panuwun ingkang tanpa upami wonten ngersanipun bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak grup PKWL. Dene semanten kawe gatosanipun kangge kula lan utamine kangge paguyuban warga laras. Jos, jan top tenan iki. Ora ngapusi aku. Saiki kok ora iso ngobake tangane aku nggo iki api ngene iki. Nganti do diruangi urunan lho iki ben awak dhewe iki pentas, ben kita pentas. Malah iki pengurus lan anggota PKWL sing dipandhegani dening Bapak Putra Dikari Gina Baladewa iki uga kepareng padha rawuh ana pendhopo Jodipati kene. Lan sing cethok jumbuh karo jenenge ya kuwi peduli kasih warga laras. Ki pancen nyata terbukti. Saben-saben ana salah sawijining anggota warga laras sing dilalah lagi nandang kesusahan ya gage-gage PKWL peduli. Ngateke lan uga paring pisumbang. Mula awake dhewe saiki sak kanca warga laras ngaturaken matur nuwun dening nganti semono kawi kateni wak PKWL ya heeh muga-muga PKWL grup tansah pinaringan kabagas warasan lancar nggone padha makarya lumintur rejekine amin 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 guyub rukun lestari langgeng nggone padha seduluran sukses lalu PKWL Klasik wis Truk wis lho aku omong Truk dhewe ya wis Truk ha kabeh ujube wis diaturke saiki kari seneng-seneng caos bang liber gak nembang minangkani pemundutan request gak diwaca aku mau diomongi mas admin neng buri clear ding iki sanguni kiswan mau kemenehno ora ding mau anu jari ono video seko nganu apa grup PKWL monggo meniki nganu video gak disetel aku tak nonton iki ada pemundutan. Sik kok nilai HP ketoke sepi iki, Mbak. Sik. Iya, Mas. Sik, iki jarene Mas admin barang lho iki. Ana anu, sik sedhi tak tilekane. Endi? Nah, iki. Kleru. Bintang tamu, wah, bintang tamu ini siji. Kita apa? Kue mbiyen wayang aku dadi bintang tamu. Saiki, iki piwalesku. Iya. Ya wis ngedeki moderator. Hari ini ono Mbak Ika karo Mbak Ayu. Oh toh. Nek ora kliru. Ya. Oh iki sing siji gedhe, sing siji rada cilik. Anu sanggule iki lho. Wah. Odo wah, tekan ngendi-ngendi surape. Wah, nek ora tekan ngendi-ngendi berarti ora sing kendang. Pokoke anggreket mau sore iki. Wah. Nek weruh Mbak Agnes nyanyi lho, wah jan jingkrak terus nganu mau barang pokoknya ngono kae ngejak bakso barang jalan-jalan golek duret, wah pokoknya komplit. Ayo di moderator iki monggo Mbak Ika, Mbak Ayu
Oh, niku sik. Oke. Okay. Wajane pokoke mau sore iki sing ngendang iki wah. Oh, Bali rono meneh. Sik, iki karo ngenteni kuwi toto-toto. Yo, diunggahke. Lho, apa nih? Enggak, Pak. Sekedap ya, Mas. Nggih. Badhe anu. Nggih. Potong tumpeng kuwi. Oh, nggih. Kula atur Ibu Agnes Widyasmoro supados ingkang motong menika kangge tasakuran pembukaan anggota PKW klasik ingkang kula wingi dipun buka tanggal 3 November kali doso kali hebu kali doso. Oh. Nggih, ngapunten. Pokoknya ini aja lah 2022. Karena kita ambil dari tanggal itu untuk kita mengingat dengan untuk meninggalnya almarhum Kisenun Guru supaya bisa kita ingat situ. Monggo Ibu Agnes supados menika motong kuwinipun. Bun, Bunda. Hei, Bunda Agnes, Mama. Mami. Mami. Sini dong, Mami. Ini loh, Mami. Nah. Oh iya. Iku sing terus sangat andi tumpeng menika dipun potong kula nyuwun pandunganipun mugi-mugi komunitas grup ingkang kawula bentuk saged semulur amin kathah anggota salajengipun amin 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 nggih. Sami menika wonten kala wingi kan tanggal 6 ulang tahun Canil Dalang Sena menika ugi dipun damelaken kue kakeng anggota PKW klasik sami Ibu Menik Taiwan. Pramila menika ngaturaken sugeng ambal warsa Canil Dalang Sena mugi-mugi tansah ngembrok rembaka wonten ing Nusantara tuwin ing monco. Amin. Amin. Kula nyuwun saking kro Dalang Sena supados minggah mriki setunggal makili damel motong menika kuwinipun. Monggo, kru Dalang Sena kula aturi minggah. Monggo, Mas Hadi, monggo. Oke, monggo. Niko saking kadusan PKW klasik sanggung bumen.
no salah telepon. Ngapunten nggih iki. Monggo kula nyuwun anu apa? Dados singkang moderator. Anu support menika mawon nggih. Iki monggo-monggo Mbak-mbak moderator. Kedep tesma aku ngawang selendang biru. Kelungane metu lanang tasi sane gumyak nggih Mbak Ayu. Amargi nggih acara menika supados saking anggota mengki kersane supados monggo ingkang anggota ingkang badhe ngersake request menapa teksa joget monggo kula aturi mengki. Bebas kemawon. Bebas penting rame ngeten mawon. Yo, terapa kesek ya. Angin selendang biru hamong enai hati nora tekan batin setiamu Pak Kina. Selendang biru. Ya. Mbak mriki Pak teng tengah mriki Pak. Maklum. Sinau ne kok. Rogi. Tatap ana janjimu sendang biru. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Gino. Sugeng dalu Mbak Ayu. Pak. Nah mriki Pak. Pripun pawartosipun Pak sehat nggih? Alhamdulillah. Mik dikasih mik. Nggih menika niki nggih enten monggo. Terus pundi Pak Bambang? Wonten pangandikan menapa? Wonten alhamdulillah kangge Wiyoga, kangge Sinden, kangge kru, kula wonten sedasa kuis. Waduh. Wow. Sedasa kuis bilih tebak leres pikantuk 50.000. Wah, iki. Tapi dire umpami bos sinten sing pikantuk terus mboten pikantuk ning male. Mriki Pak. Kamerane teng mriki. Nggih. Kamerane teng mriki. Eh napa niku istilahe kru Wiyoga kali Sinden. Babakan misteri kehidupan Pak Seno. Oh iya. Jadi istilahnya nanti tadi saya udah bicara sama Mbak Ika, nanti kita seling. Jadi lagu terus kuis, lagu kuis, jadi biar gak bosen. Takutnya kalau istilahnya, terus saya minta kepada anggota PKW Alkasik, tolong nanti siapa yang, apa tuh, ngangkat tangan duluan itu yang menang. Tolong jadi tolong diperhatikan ya, karena hal ini adalah mengenai kehidupan Pak Seno. Ini khusus anggota atau penonton ya. Yang kesana? Oh, enggak, khusus tadi keluarga. Tadi kan ada Sinden, Wiyoga sama kru. Oke. Okay. Mohon istilahnya nanti pada apa tuh anggota-anggota BKWL Klasik, mohon apa istilahnya
diteliti gitu siapa nanti yang angkat tangan duluan masalahnya. Oke. Okay. Anu Pak niki kula bareng nganu jawab niki. Dalang ini. Padalangan padalang sa. Oh bekantuk. Wah, ngaten. Ini. Beres. Oke, pertama kali yang gampang ini. Pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama dulu ini. Saya gampang makanya tolong anggota PKWL suruh siap gitu karena yang siapa cepat dapat. Siap ya Mbak Ika, Mbak Ayu ya. Ye. Siap. Nanti saya minta tanya sama Bu Agnes betul enggak gitu kan. Nah. Jawaban daripada istilahnya kru Wiyoko sama Sinden. Nah, oke. Oke, pertama jurinya Bu Agnes. Iya, Bu Agnes jurinya karena istilahnya siapa tahu istilahnya kan mungkin saya salah mencatat gitu kan makanya.